Sumarni. Ayang beb, aku dikutar coro. Melayu terus. Tapi sikirku kemang. Coro ini merantak nandi-nandi. Aku wedi. Apa sih mbok maksudku corona? Eh, aja wedi. Ono aku ning kene. Aku gak lagi masker apa tak betul. Saanane apotek wis tak jelajahi wis. Hand sanitizer wis diborong kabeh ambek wong sugih. Terus aku. Aku khawatir. Ra perlu masker karo hand sanitizer. Penting awakmu. Aja metu. Tapi wong-wong padha ngluyur. Dikandani 20 kancen. Tapi awakmu kudu nang omah wae. Social distancing. Jarno wis wong-wong ngono. Saya kena corona. Aja lali tangane sregep picuk. Nggawa sabun, yo. Aja nggawa wedi. Emange tayamum.